Saman kok wis budal to? Wong iki lho lagi tak tukokne sarapan. Jane minggat apa piye to? Kon tuku sarapan ra teko-teko iki. Lah warunge antri lho, Bos. Baru wong tuwek bas. Pancen kacang ra ninggal anjaran. Woi man, gimana pe cuwok? Saya, balen lu ngomong kamu. Ora mbah, sampaian wi lho, wong cek yah meneh wis budal ning sawah. Lah saiki lho wis jam piro? Lah iya to mbah, sampaian iki lho, ket jaman nom sampai saiki kok panggah ning sawah ae. Mbok yo koyo aku iki lho, lunga golek pengalaman. Syukur alhamdulillah. Paling ora sing gawe rese ning desa kene iki wis berkurang. Yo tak dongak-dongakne ning kono awakmu sukses. Pah, yo jembo dongakne sukses to mbuah. Wingo kangen karo aku, gak enak sing jarak kene. Pancen bocah gendang. Eh, gimana pe cuwok? Ye. Sik, rumah saku kaya enak sing kurang ya. Untungnya wong orang gendah, kon tuku sego malah gagak dhewe. Ha ha!
Ini mesti kelakuan yang manusia, manusia serang genah kudu diberantas. Loh Reng, apa nyandi weh? Kerja tuh Res. Wong lanang itu tulang punggung, orang malah tulang tulung. Kowe sambatan tok ragam usaha. Weh gak ngombe gak? Ngombe? Aku menggawa Res, tak dilihatin cawanya mbah gimana dah. Tak tantangan yang jadi ya lah. Hah? Teman purai wi. Ya tenan terasnya apa aku ngapusi. Para nono kono. Ya wis ya, suwun tak jebes saiki. Yes. Bayu, kok kayak mentepak mengulek lombok? Lah awak entak kon tuku sego pecel sambel ora pedes belas. Lah nek kurang pedes tambah remason piye to, Pak? Lah nek enak ya ora apa-apa gorene. Siap. Beh, kok era mau. Kita tiba pelaku ni. Beh, garing kok pinter men, ngerti karo karo pe wetengku. Huh? Dan ini sambel orang mason doh, kok pedes, rasa mentol, enak isi isi saya bareng. Huh? Wih stop, penak nolak mangan, mencret mencret pinggul ini. Thank you.
Iya, Res. Kowe ngeselang ta? Ora, Mbah. Isih sing kene lho. Stop action. Info. Info. Tak kei info, Lur. Penting iki. Apa? Nganu, EDW. Aku Ceres. Dereng. Ameng. Tak kei info, Lur. Nganu, jenenge Komedi TV iki ditambahi dadi Komedi TV Ribon. Ojo lali ya. Di delok terus ya to, aku. Betul. Di scroll sampai bawah pokoknya. Oke, pause pokoknya. Ngenteni ya. Podo, aku lho yo ngenteni. Ngenteni kowe lho ngenteni opo? Sotenge to, Mak? Lah iya, ini sing jelas lho. Dadine yo wis ngono kuwi. Opo? Ya kok dadine ngono kuwi lah. Aku dhewe lali. Ameng wayahe. Wis, intine ngene lur. Iki dhewe Komedi TV Reborn bakal bos. Oh iya wis padha ae pokok kuwi lah. Bakal opo sih terus ne ben. Ade iki bakal produksi film neh sing tayange pendak dino minggu. Ya wis panggah diusahane ya. Lah panggah. Engko lek sampean-sampean duwe cerita lucu utawa pengalaman kok komeno ndek channelku ya. Apa ndek ngisor iki lah wis engko tercantum dhewe enek. Lah, kok lek sampean komen mbok critakne insyaallah lek cocok panggah dilayani tak dadek nih film masuk wis tok. Panggah dilayani karo Boya iki. Oh, tak banyak gaya nih, Bos. Ora apa-apa. Ya wis, sampe kokone, Lur. Dadah. Cuman ya.